Buka saya kendang, Cok. Yo, pertelon bungruk, Cok. Yo. Yo. Hae, hae. Ayo, yo. Serangan fajar, soto metu saka samping kiwa. Nggih, soto seger. Monggo sayang. Waduh. Sapa-sapa kok mbok Balani reng, sapa reng? Sayang sapa reng? Balani mau ngono piye? Iki sinden terkasih mbiyen pacare nyong, Mas. Oh, cium. Cium. Kowe karo wong sebelah. Apa? Anggepe Novi apa mriki? Cium. Kowe nonton reng. Ya. Masukin nggih Pak Dalan. Monggo. Ora nonton mbok kirimi videone kok. Nang pertelan nganti sprene ora bisa tak lalek. Sakit kelingan sliramu aku nunggu ana Persneleng Jepang, Cok. Yo. sore yo Ayo yo.
makane wah. Lah ya aku nek karo bojone piye ya Mas ya nek ngono kuwi ya Mas. Kuwi kejaba mantan copet. Heeh. Wingi malam minggu bar entuk vitamin. Asal vitamin ten pundi? Oh, wingi diwenehi Kaji Muhroji. Tukang glondong. Ya. Nggih, ditutup nggih, Pak. Nggih. Neng pertelan buka habis rene ora bisa. Aku nunggu ana kene nganti tekan sore. Matur nuwun wis diaturake pertelon pungut.